mlaku tek kok mbrebes. Kok mbrebes tek neh. Kepiye. Niku asal kinten niku pas mendel lho. Gak ngitung, sing penting ora bensine, ana rokok, wis. Aku wis gak rokokan gak apa, aku mau tuku promat. Wis akhire aku ngebel adekku, lele aku dikirim duit. Tak aku nggo rekening aku iki duwe masa to sih. Gak kan aku ngetes sampean ilmune sampean. Sampean sakti mundur guna medhi to omah. Anggitku nanti ku dancuk nanti tapi nanti ku ki. Aku nduwe kanca rambut itu umay bujungkur. Nek kon nambani ngene iki kadah jarine. Mari budal Pak Kurono. Bojone mbah enam kira jari. Kurono ayo Pak, bojone pasienku aku ora tau apa dadi karo aku. Ya dong anake ndek anak loro akeh anyar. Mlebu ngono iki. Sakete nopo? Mengko jeruk telu. Jeruk diiris. Kuku nek memang iki mung warnane beda berarti aku kena ngono-ngono kuwi jare tapi aku kuwi opo mbah sing ditu yen opo mbah sik nami sampean sinten tak tulis bapak sinten lan tak kok mas kula niku kula tunggal nggih namung kalih tok ning gedere kula. Jadi kalau masku jenis ini bapak masa sama itu gak dulu ya sokok mulanya tak goreng ini tidak bingung deh kok jenisnya siapa? Jadi jenis cuman pak jenis surat temanku itu tidak naik bungri ini pada besok naik pada besok utah maksudnya kok gak kerupa karepe ngono gitu murni sampean iki penyakit yo ora apa lambung nggih yo ora apa terus aku pitiku kon olahraga iki ku pantangan mbek dokter iki kok aku kon disembuh lah olahraga sampai koyo mati nggon aku ya mati yo wis ana sing nanggung aku nunggu nunggu sama hari sakal aduki mari bareng mulai koma bareng ngumpi cekrek ngumpi rekan kangku lah kayak mulai balena penakwan mulai ngaku kamu peluangnya lah kok nenek-nenek buat sihir tapi jadi tukang sihir aslinya. Loh, waktu itu saat ini kadang lho kawan yang langsung misalnya ya setruk 10 tahun ya set langsung ngecal lah rona sihir kone ya ayo sihir ya deh tapi ya kak uno tapi aku ya mau lho ya tapi ini kak sangat kebentel aku mau sangat kebentel ya mau numpah bis aku dites adikku Sumatera sewu seket tripis sudah disangoni ke Sumatera sampai rumah aku kursang untuk telung atau seket tripis nih itu seket tewu tak tukok no bensin terus tak tukok no po tiket terus pokoknya nyabrang Merak singkong Bangkau nih no. Merak jebret duit karena seket ayo jajal sampean kondi orang di sana kata kok mantuku pak di sini tak bonyur kan ya pepula piye ki duso atau orang tak lepan duso pura ngono dok mikir ustrono jalur ku selek duso pura piye pak campur lesu masku pun telu aku tuh saya kira lele aku gula nopong ya apa pak
Sobrang nopo Bayas nopo Aku nunggu musola Tasku kuwi dagangan nang ngene ya perkara jeneng wong lesu meneng ngene ditawani nang pinggir iki sarapan apa maksudnya kira-kira kan wong kaliren kok campur agak berduwi kok 50.000 tok kuwi terus akhirnya terus wis buah kunjolo wae saimin bu saiman dipidup terus le apa pak ana bensin oleh duit pak, rasa kagak lambi tukang bensin, berat, terus apa kuih, rokok, masku terus gak sarapan nah, melaku, tek, kong berbes kong berbes, tek, nah kipay, ucah ini kok asal kinten nih, pas mendel lalu gak ngitung, yang penting orang bensinnya ono rokok wis aku gak rokokan gak apa aku mau tuku promak wis akhire aku ngebel adekku lele aku dikirim duit aku nggo rekening aku kirim duit mboso to sih gak aku ngetes sampean ilmune sampean sampean sakti mundur guna mesti to omah anggitku natiku dancuk nanti tapi hatiku ki ilmu opo tak sadar yo wadih dosa lah maksudku kaya wadih dosa akhirnya ternan aku setelah berbis kononan cek numpok nopom nih pop Maria terus area tekan Demak aku juga nengkak nang Demak melebur makam Demak ke wes aku tak istirahat lagi nih lesen kang bodom lah kaleran sih kang orang lah nah itu ini bayi cah sakit lagi lah bujur ini ngebel, masku sing bujur nom ngebel ini enggak kutu kok no manggis ya boleh yang dulu aku seket kok lah aku montor tak pisan kok biaya caranya, wes ini ada tuku tadi aku ada jebret suatu koma mulai wes aku teko omah nganggu teko kini kecil gelo batikku mulai tapi aku terus jaluk sepura aku rasa ngurip sepuluh orang di kamar kono. Kok selalu sak mulu kaya no pas aku berdua apa tetap di kandani kue kono dua iki kono orang dua ya orang kok nyulap uang no gak orang kok dua iku jadi laran gak dua iku hasilnya tetap dua iku uang sing anak no dua hebat no kok kue yes aku ya utus orang aroh lo yang bos sampai seki masalah dosa kono mau ngopo jari no kono kan karena umumnya dosa orang ada segera di so sumber menubu suarga neraka bodoh rarawai cuma anak jak cerita ya sing masalah sumber no kono yang suarga neraka yang mbah hincer mbah rawi wih sumber bakal tua tenang nasrini bakal ono tenana mesti ini kudu ning ono sing darane wajratul mustaqim sampean bakal ngene iku pasti ada sing dari wajratul mustaqim kuwi apa kan wis dilakoni awake dhewe teh nah sampean nek ono kuwi ono guwa ira sisi-sisi jurusannya wong neraka sisi-sisi jurusannya wong suarga wong suarga karek sing ngelakoni keliwatin di kudu liwat Shiratal Mustaqim iki mau lah beliwat Shiratal Mustaqim kan mesti kudu sing coba sampean ndok iki mau ya ana kono kuwi ana diarani jere nyuwat apa rambut Sabtu bring ngono kae tok. Jadi yang rambut di belah tujuh. Nah, iku asline ora kok ngono jan. Ya wong diwedeni butuh ben. Nggih. Wong kabeh padha karo iki kok kok sing bukti ketok wae. Iku sampeyan bakale ono ya jarene iki, tapi sing iki nyoto sing darane guwera iki medine. Iki guwera mesti sing iki neraka sing iki swarga iku lah nakono dari wajratul mustaqim iki lambene dhewe iki mau
Lah engko nek wis mlebu rono kono sok ben srengenge karo bulan iki medun ndek. Tapi ora ono kene jare nggone kono no kira akhirat kono jare ngono. Ku jare ta kono iku lha kare sing telepon iku sing endi? Ndak iku no ro nek carno hukume awale awale ga iku dhisik iku kejujakan. Awalnya kudu nanggone dino pitu pasaran limo. Sing jare dino pitu kuwi apa? Pasaran limo kuwi apa? Dino pitu kuwi yo nawae dhewe. Pasaran limo yo nawae dhewe. Mulane ana wong mati, mulai urip sampai mati iki sing dilakoni ben dino lak tetep sedino lak pitu. Nggih. Darane ngat Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Sama itu kok di rolu pat mo nembitu rasa nganggu ngisor ya di rolu pat mo nembitu di mulanya sebenarnya wes mati eh mati iki bedino pitu ki lara jelek bukan boleh lakoni bedino laren ganti sing pasaran limo ora diciki limo Cio no sing enam, mono sing papat. Ya tau macam ni. Wong jenenge wong no sing telu. Dah cuman kiko kono silai dewi dewi. Kita antara kira bodoh. Mulane tradisi cero. Watak dewi dewi. Ki paling elek sadunyo. Pinter ke masalah. Pinter opo. Ki ilmu Jawa lho kita ada ki. Ki urung nang apa-apa, oh iya wis ngendok. Tak ge contoh sitok ae lah. Pitik. Pitik Jawa silite. Iki tak ge contoh sing paling pertama wae lah. Paling elek iki wis. Wis rasa diteruso ngono lah. Sing darani limo ora kok berdiri limo gak. Cilik ki serakah dhewe. Jaluan akeh dhewe. Iki dikerti piro iki? Si loro? Tiga ya? Iki keretane piro? Kali. Berarti? Ada cendek. Telu karo iki? Kan iki. Lah, terus nek digathuk ora dadi sisi piro kabeh berarti? Kang sak. Lima ya toh. Tapi ora kelem gathuk. Nggih. Iki lima. Lah, diarani kiblat kabeh piro bu? Kiblat kiblat iki kabeh papat. Ana tembung kiblat papat limo pancer. Kok dari kiblat papat mau pancer iki piye? Kiblat iki jelas papat wong lor kidul lan kulon. Limo pancer kuwi sing nglakoni awake dhewe. Karep iso apa ora sing mbok adepi sing endi? Nek Islam yo rono, nek liane agama apa ya ben madhep mbok sakarepe lah ya. Iki nek wong Islam mati bakal ditali pocong. Piro kabeh? Telu kan? Nggih, tiga. Tali telu. Ki engko jundrute nang kono kuwi kok akhire. Bakal ditali telu. Nek wong teko santri iki dungo santri ya ta ditali telu. Wes ditali telu di dibocong dilebokno nang gone rondo. Lah rondo kuwi mau sing mikul pira om? Sekawan. Papat. Terus sing dipikul pira? Tunggal. Berarti lima. Ya ta. Budal iki kok wong-wong kuwi bedhe sing apa ki? Darane apa ki? Cucukan omah gua tanpa bantal tanpa kursi. Nah, itu sing mikul kreta Jawa to. Kanggo sikile tangga to. Nah, teko kono. Lah bareng kono dilebok, pe dilebokno jebret. Ora langsung dipendhem to medine. Dilebokno jebret. Sing nang sirah iki pira kabeh? Sabene-mene iki. Oh, kepelan iki. Ya, pira kabeh? Itu nah
ya kuwi sing dari dino wis ora kena dirubah kuwi. Dikit bantalan kuwi. Mengge sing dilakoni maksude dikekno pikire kono kuwi. Wes kuwi lagi ditutupi jebret ngene. Jejer-jejer kupu ditutupi dipatoki loro kan. Dadi tali-tali telu patoke loro ora kok pas dipatoki loro kuwi kanggo denger anu kuwi bubuhe per kanggung dari sing waras dunia di sini pun kali loro no lanang no wedok ono merino ono wengi ono goblok ono ono loro kudu ono daiki ono tombo makanya ono santet sing yo ono om ya tapi aku garuh jadi aku gak paham.